gedeng budi weweka dipun waspaos aja dumeh bisa muwus yen tanpan tesugi senadyan mung sakecap anakku ngger wong bagus anakku wong sikit abiyasa ibu nganti kapang kelawan jeneng sira kula Kanjeng Ibu pangabekti kula katur Ibu iya pangabektimu wis tak tampa ndadekake lega bungah rasane atiku abiyasa wonten timbalan iki ngadhewe kanthi karaharjan pisuwanmu nggih inggih kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Prabu Raharja pisuwanmu pangabekti kula katur Kanjeng Prabu ya pangabekti wis tak tampa abiyasa ndadekake sukurna rasane jasing ingsun ngene abiyasa aja kaget rasane atimu marmane sira dak timbali iki ana babak sing gawe ruwet rentenging negara Ngastina karepku mono ingsun bakal lengser ke Prabon sing bakal tak jumenengake ratu Kang Masmu Dewabrata nanging mopo dheweke ora gelem jumeneng ratu yen pancen Dewabrata ora gelem Kang Masmu Astabrata sing tak jumenengake ratu jalaran ibumu rikala semana nalika bakal tak wengku garwa kuwi duweni panyuwun benjang ingkang nglajengaken jumeneng narendra wonten Ngastina anak kula lah tak kira ki nek anakku sing mijil saka ibumu Durgandini Astabrata jebul sing dikarepake ibumu anak kula ki kowe abiyasa nganti ewuhaya ing pambudi rasane atiku mula dene iki paripaksa Dewabrata wonten dawuh Kanjeng Rama tatanan iki mulih prayogane piye bareng matur Kanjeng Rama ya piye inggih rening sampun wonten kepareng paduka Kanjeng Rama Prabu calon Narendra Ngastina wonten kalih ya bener kadang Mas Astabrata kelawan abiyasa dinten menika Rama Narendra ingkang jumeneng menika kedah nggadahi kasekten ingkang linangkung sekti mandra guna jayeng palugun kajawi saking menika inggih kedah anggadhahi raos katresnan kaliyan para kawula dasih. Ya. Lah sak banjure dinten menika areneng calon Narendra wonten kalih menika kedah sami ngetingalaken kadik jayanipun antawisipun Yaya Biyasa miwah kadang kula Yaya Astabrata. Kedah pancakara nanging boten kenging beta gegaman. Sepisan malih Rama boten kenging beta gegaman. Oh ngono inggih. Kepiye abiyasa? Nyuwun pangapunten Kanjeng Prabu sowan kula menika boten badhe pados kamukten. Kula saged sungkem Kanjeng Ibu menika kula sampun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Mboten wonten ceceking manah kula kepingin badhe jumeneng Narendra babar pisan. Mboten mekaten kula badhe nglajengaken darmanipun Kanjeng Rama Suwargi Begawan Palasara. Abiyasa. Kowe ora susah dadak nutupi jroning atimu. Kanjeng Ibu wis duweni kudangan. Klebu kowe sing bakal diwisuda jumeneng Ratana negara Ngastina ceneng loro. Aku karo kowe. Ketokno jiwa kasatriyanmu. Dadi ratu kudu sekti, kudu digdaya. Apa kowe wedi karo aku? Aduh, Kang Mas mboten mekaten pikajeng kula. Kula dumugi wonten negari Ngastina menika mboten badhe pados mengsak. Wis wis wigati ning karo aku. Nek pancen wani, ayo tindakno. Nek ora wani bali yo menyang Saptawarga.
pangapunten menawi keparingipun Kang Mas mekaten kula namung ndederek. Badhe kula estokaken. Darak ngono. Iki perang lawaran tekse tanpa nganggo gegaman. Ayo, endi sing luwih digdaya? Monggo kula dherekaken Kang Mas. Sinipi Jojo Bang Mawingo Netra Kondarandir Tanani rombranang pindha kembang warawari bang Abiyasa Kang Mas aja tidha-tidha rasane atimu anggepen yen tak iki mungsuh bebuyutan Kang Mas mboten pojo-pojo raos manah kula pados mengsah babar pisan mboten. Monggo Kang Mas keparing paduka ngayomi dhumateng para kawula ngastina dasaripun paduka ingkang garbi wonten ajang karo aku. Wes wigati wani apa ora? Lah, wani-wani. Ado omahe nek. Wani. Pun mengke nek kalah golek paitan meneh. Kula sing tanggung jawab. Kula sing gadah BPKB. Oh. Wandamu ya ember menawi keparingipun ngaten kula sumanggat ayo coban negane atiku
cuma ngawur-awur-awurahan ngarane ngajurit gong maguru grongso tetek kaya butulo jagat Dewa Bathara jagat pangesnu ora biasa kemewat kaya wong ngregem jimat keparat yo Nadyanto wis ana prajanjen ora kena nggawa gegaman nanging mbuh ora idep wong perang kuwi golek menang pirang-pirang cara ditindakake pampanono pusakaku Gus kepiye kae Kang Mas Astabrata ninggah prajanjen pripun peperangan iki ora kena nggawa gegaman mung aduta sing balung wuleting kulit nanging keneng apa Kang Mas Astabrata wis mentang gendhe wentang langkap bakal nglepasake Jemparing ana kok Jemparing ora dikeparengake nggawa gaman. Lah timbang sampean mati kodhok. Ora pripun? Sing jalari rak mriku mboten sampeyan. Pun dikembari. Bejo menang, bejo kalah. Sampeyan ora miwiti sing miwiti niku Astabrata. Pun. Monggo dikembari mawon. Carita kekalih kalihipun sampun nglepasaken punang Jemparing. Jemparinge Sang Astabrata. Kenging Jemparinge Sang Abrot saknalika. Nanging Jemparinge Sang Wiyasa bablas ngengingi jajanira Astabrata pejah kapisanan. Agung pangaksama paduka Kang Mas dene ngantos Jemparing kula ngengingi panjenenganipun Kang Mas Astabrata ngantos Kang Mas Astabrata gugur temadyaning palagan Kang Mas kula sagah nampi pidana menapa kemawon biasa piye
Brata jebul kowe ndisi mekaning pati. Kepriye lakon kok kaya mengkene? Abiyasa. Pancen kowe sengadi wis ana gegambaraning atimu mateni Kakang Mas Brata. Abiyasa wonten timbalan king adhewuh Kanjeng Prabu. Seneng atimu, bombong atimu. Kakang Mas Brata gilang-gilang layone kaya mengkene iki. Aku ora trima. Pancen jroning atimu sono gegambaran yen to pancen kowe kepengin ngarah marang patine Kakang Musyastra Brata. Bapakne sing ora trima. Aku sing ora trima. Yen pancen ke wong sekti Mandraguna, kowe anake Pendhita Linuwih Yayi Perban Bekawan Palasara. Tanpa nono ajiku lebur seketi ilang nyawamu. Mati dening aku kowe. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon kawe gandrung sebarang katru ukir moyak maye katon yas balewur sesembahan kula Rama kula kemawon Rama panjenengan sirnakaken tuk sumbering dahulu tuk sumbering kalepatan menika wonten kula. Upami kula menika purun jemeneng ratu sampun rampung kawontenaning negari Ngastina. Nanging rehning kula menika inggih netepi menapa ingkang dados prastiyaning gesang kula. Ngantos bebasanipun glandang carang saking pucuk wonten lelampahan negari Ngastina ingkang kados mekaten. Menawi ngantos Kanjeng Rama nyirnakaken Yayi Abiyasa kula ingkang lepat. Mila sampun Rama sampun ngantos abiyasa. Kula kemawon panjenengan pejahi Rama. Wah, piye lelakon iki? Brata wonten dawuh Rama. Ya. Pun bapa nglenggana marang lelakon iki nggih, mbok menawa wis pancen dadi pestine. Mencenging sejarah taring negara Ngastina mbok menawa ya wiwit dina iki. Ya wis, abiyasa wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Prabu. Jumbuh lawan penyuwune ibumu Sidur Gandini. Rikala semana kegadang kowe sing kudu manteni keprabanan ing Praja Ngastina. Ya, saiki tak turuti mongko rikala semana anggonku tresnani marang ibumu. Dewi Durgandini lahir terus sing batin entuk-entukane lelakon kaya mengkene. Semono uga rikala semana anggonku tresnani kawan ibune Dewabrata Ganggawati ya lahir batin. Entuk-entukane ya mung nelongso jroning atiku. Ya wis, mbok menawa kudu mengkono, abiyasa. Dina iki ya wis tak tetepake. Kowe kang jumeneng ratu ana Praja Ngastina. Aku titip negara Ngastina iki ya nggih, ayamana kawula negara Ngastina iki. Kowe jumeneng ratu ana negara Ngastina. Jejuluk Prabu Abiyasa ya Prabu Kresna Dipayana.
wiyasa wonten timbalan ing adhawu Kanjeng Prabu. Ngene. Supaya nggon nuju meneng ratu ana negara Ngastina iki bisa katon wibawa wicaksana lan sentosa lahir batinmu. Kowe tak paringi kasektenipun wa. Inggih menapa peparingipun Kanjeng Prabu. Tak paringi kasektenku aji lebur sekti. Inggih. Kaping pindhone aku titip garwane Kang Masmu. Ambo kelawan Ambalika. Tak pasrahke kelawan jeneng sira Ayamana pantes nggonen garwa Prameswari. Kawula nuwun inggih, Wa Prabu. Kaping telune. Sakwise kowe tak paringi aji lebur sekethi, kowe aja kaget. Kowe aja gumun, kowe aja kagetan, kowe aja gumunan. Ing tembene upamane anakmu besok ana sing cacat, kowe aja gelo. Mekaten ya. Bisa nampa pengendikanipun wa. Inggih saged Wa Prabu. Wis kene, telingna karnamu. Tak petik ajiku lebur sekethi. Kacarita sigra kapetik karnanira sang wiyasa karna ingkang kanan demeling swarane. Mardawa basa basane kadewatan. Lire Sang Prabu Sentanu Dewa Denira maringaken kasekten aji lebur sekethi. Tinampi kanthi wening cetha gamblang datan ana ingkang cicir tan ana kang cewek samendang datan karempit paripurna. Denira maringaken kasekten aji lebur sekethi. Kaya sinendha mayang Prabu Sentanu Dewa Seda sami sakala. Raina semubang iwangaruna kadinetraning anggara pusataning kukilaring kanikara saketer ring kidungane kung Kanjeng Rama jimat sesembahan kula Rama pepundhen kula mangke prapteng delahan kenging menapa paduka Kanjeng Rama ngurumiyini kundur dumateng kasedan jati. Sinuwun jimat sesembahan kula sinuwun. Kenging menapa paduka sinuwun nilaraken dhateng kula sinuwun. Kula mboten saged pisah kelawan paduka Kanjeng sinuwun. Mengke riyen. Gusti Ratu Durgandini. Sampeyan ampun nangis. Ndak malah digeguyu sing nonton. Sampeyan niku nangis tenan apa namung kangge tok-tok? Rak pun kelakon to penjangka sampeyan. Kegadangan sampeyan abiyasa kudu dadi ratu enten Ngastina pun kelakon nggih pun. Prabu Sentanu Seta ora usah ditangisi. Ngeten.
Ning dadosa pengenget-enget ya Raden Ayu. Kelakon kang putra biasa dadi ratu enten Ngastina pun ditetepke kalih Prabu Sentanudewa ngantos dipun entengaken sedanipun Prabu Sentanudewa. Saniki mugi-mugi semari sing kleru semari sing luput. Nek nganti enten lelakon sing ngelok-eloki liring tembene besok nek enten tedak turune wiyasa padha bentak sirah ora ruko iku dudu salahe sapa-sapa niku wae karma sing mantandur mudeng sampeyan.